maka dari menggahatur lelangan gambyong PKJT dari winungo pilih para penari menika alumni saking SMP Negeri Setunggal Surakarta. Niki salajengipun kunjubanipun Bapak Ibda Mujio Ishak paring pelatihan foto saking Kapolres Wonogiri. Ibu Haja Anjar Miarsi SPDMPD saking Dinas Pendidikan SMP Negeri Setunggal Surakarta, Bapak Trigianto, Bapak Haja Sumarjila mugi keparengan mritesaken tedhak foto pangeston. Saking SMP Pitu Ibu Nurjana saking keluarga besan Bapak Insinyur Rinto Budi Stianto MKes. Megatan megah atau lelangan beksan saking alumni SMP Negeri Setunggal Surakarta. Dene mugi kepareng tedhak foto pangeston leting 7-9-8 banyu biru. Monggo mugi kepareng tedhak foto pangeston. Taksih wonten wekdal antawis gangsal menit ingkang mangke dipun lajengaken atur pambagyarja. Niki wonten ngarsa panjenengan sampun lumadi kanca-kanca paguyuban karawitan anak negeri ingkang mijil saking Kentingan Surakarta Adiningrat ingkang dipun sepuhi Ki Gatot Purnomo Sarjana Seni Dinianganti Dewi Surawati ingkang piring kilen menika Ibu Ninik ingkang mijil saking Sragen dene ingkang piring kiwa menika Ibu Rini Rahayu ingkang mijil saking Institut Seni Indonesia Surakarta menika Ibu dosen bareng rawuh wonten ing mriki. Nggih para kadang, para kanca kangge anggemani wekdal monggo gandeng ingkang kagungan kersa menika remenipun palaran. Remenipun palaran. Kala wau sampun palaran Mas Kumambang. Niki wonten wekdal gangsal menit. Monggo kadang-kadang pengrawit srebek 6 menggih langsung palaran sekawan pada gironge kalih sindene kalih gitu. Mohon pas nih Mas. Monggo Mas Gatot kula semanggaken. Yes.
Sang Hyang Pratama kakung saha putri kang tansah winantu bagya mulya. Niki tumilang lajengaken lampahing tata cara salajengipun. Niki hatur pambagyarja. Awit saking raos bombong mongkokipun penggalih panjenipun Bapak Haji GI Bambang Siawan. Mboten kuwi matur piyambak wonten ngarsa Panjansaya. Pripun saking menika hanyaraya ingkang kinurmatan Bapak Dr. Andes Haji Suraji Abdullah ingkang jumenipun kasumbul sawingkingipun nggih panjenipun Bapak Insinyur Rinto Budi Siono MKes Bapak Edi Cahyono diningkang kepareng ngaturi jumeneng ingkang hamungkati kadang pesan saha temanten sekalian nggih Bapak Ibu Haji Sobirin SH. Pramseka kunjuk dumateng para ingkang piniji mugi kepareng sawega ing diri siya kekati dene kunjuk dumateng para kadang juru foto mugi kasigeg sawetawis wonten lampahing tata cara atur pambagyarja dene tedhak foto saged kasambet sak bibaripun atur pambagyarja. Niki sepisan malih atur pambagyarja badhe kasarira ingkang kinurmatan Bapak Dr. Andes Haji Suraji Abdullah dene jumenengipun kasumbul sakwingkingipun panjenenganipun Bapak Insinyur Rinto Budi Stianto MKes saha Bapak Edi Cahyono. Dados menika wekdal sawetahipun kula sumanggaken tindakipun panjenenganipun Bapak Dr. Andes Haji Suraji Abdullah kadya Narendra Hing Mataram.